Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Pon 6 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer margi pangluaran. Para adiyuswa, tamtu kita remen dhateng margi ingkang lurus, gampil lan cepet. Milanipun amri enggal dumugi papan ingkang dipun tuju, kita pados margi pintas, sae lumantar margi tol utawi sidatan. Nanging kados pundi pamanggihipun Gusti mijekaken margi kangge kita kadang kala lami lan muter, tamtu ndadosaken kita tansah kebak pitakenan. Pangentasan 13 ayat 18a ngendika, nanging Gusti Allah anggone ngirit bangsa iku dienggoake metu pasamunan saurute segara Tiberau. Nyata sanget nalika luar saking pangawulan Mesir tumuju ing siti prajanjen Kanaan, Gusti nuntun bangsa Israel boten kanthi margi sidatan ingkang cepet dumugi, nanging margi ingkang muter. Punika awit bangsa Israel dereng siap ngadepi kegiatan Filistin. Kamangka margi punika cepet sanget, namung 11 dinten dumugi ing siti prajanjen. Gusti nuntun bangsa Israel ing margi ingkang muter, tembung muter utawi belok ngemu teges kanthi sengaja Gusti ngersakaken. Punika kelampahan karena Gusti mangertosi winatesipun bangsa Israel. Margi ingkang muter mratandani kawigatosanipun Gusti lan caranipun Gusti nyamektakaken bangsa Israel. Para adiyuswa, ing jagating pasinaon kita nembe ngadepi kathah tantangan. Ewah-ewahan kurikulum, kompetisi sekolah negeri lan swasta, kemajenganipun teknologi ingkang nuntut kedah saged adaptasi lan identitas Kristen ing jagating pasinaon. Ing ngriki sekolah Kristen ngadepi tantangan ingkang ageng kadosta nyepengi etika lan integritas Kristen ing satengahing kompetisi sekolah negeri gratis lan swasta ingkang wonten reginipun. Senadyan kedah lumampa ing ora-ora samun arupi pepalang lan winates, semangat ngladosi ing sekolah Kristen lan ewa-ewahan ing sekolah Kristen kedah tetep wonten. Sinarengan Gusti, tamtu sekolah Kristen saged nindakaken timbalanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, lumantar sabda pangandika paduka nyata sanget, menawi paduka tansah nenuntun sekolah Kristen wonten ing sedaya peladosan ingkang wonten. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, matema lumantar sekolah Kristen sedaya ingkang wonten badhe tansah saged binerkahan wonten ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken lare kawula astama kusalah wayah buyutipun Ibu Soekarjo ingkang sampun nampi operasi jantung ing Jakarta lan dumugi sakmangke dereng sadar. Kawula pitados menawi paduka tansah makarya, paduka tansah mitulungi, tansah ngiyataken matemah serek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Bapak Indartono wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring pitulung ngiyataken malah kepara paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Cibinong.
Monggo Gusti, paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang melasi, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih inggih kaji ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso inggih kaji Banyumanik ingkang nembe nandhang sakit. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agnes Levi Rosa wilayah gangsal ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang ngandhi maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah Bapak Wiharto menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat,
Bapak Paminto Saputro, inggih kaji mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom, inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sederek Hesti inggih kaji Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken sederek kawula inggih kaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Kawula pasrahaken sederek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sederek kawula inggih kaji Gundang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito inggih kaji Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.